Ayo Tin, gentenan Tin. Ya. Dadi penggemare kata niki tending. Aja minder, dadi lemu budhek wis tekan Surabaya. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Dadi kula terkenale budhek mergo jenengan to. Ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Oh, nanti apa ya? Apaan sih? Kayak mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah, iya nek wong wedok ya kemayu ngono. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti akeh sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak, tapi pun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa ajeng ngamplengi. Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking gemes ki jiwet nyetrot. Nyetrot. Ngono. Wis saking gemese. Ya, ki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggonamu ra tak bukaknya soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nak didongake sing aneh-aneh ya. Buka mesti rame, nyokeke sak. Ya, Mbak, kira ra dicowok aku reti mau jerone padha. Wes, kok ana mangewonan bareng iki, Pak? Oh, dijeli mangewonan ya. Ah, tenan ora. Salah meneh ta aku pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop iki diparingi sawer iki sak. Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplope. Kuwi dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah, berarti mau iso dijuka. Wis amplop iki saiki modele kletekan srit ngono terus ditempleke. Lah nggih berarti mau jenengan njupuk ya. Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman kok. Dadak didilak ngene iki ya. Lawasan ya amplop. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho kan iso dijukuk ngono ro dalange. Lah takono sing ngirim kok takon aku. Sekedap kula nggih oleh apa ki jenenge? Apa? Request. Pamundutan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca, isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Atos. Nek kowe Alisa ki atos. Lek ngunekke ning ngarepmu lho, kowe siji bodhek. Ya isin iki. Tenan ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca jajal. Di Mas Wisnu teknik perkapalan tahun 99. Oh. Nyuwun tembang. Apa? Lewung napa gembira loga Mbak Tatin plus Mas Solikin. Kirim salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS Kaping Seket Songo. Vifat apa ya? Mbah, aku ora reti Vifat. Apa? Vifat. Hidup. Vifat. Hidup ITS. ITS ya apa? Ayo, ITS ya apa? ITS apa? Ngerti kok. Coba nek pancen institut. Apa sa? Wis budek celat. Budek celat ra semoco sih. Institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. Ambene sekono ki lho, aku sak ngono padha dalange ya sak dadi aku melu-melu e. Institut napa? Teknologi. Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. Orang nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. Kadang kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti apa? KBBI yo ngerti. Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Gelung ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Wis sarjana lho. Iya, wis sarjana seni. Lebih di atas saya lho. Loh kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho wis.
goblok wae apa? Dikandani. Iki gemes iki, adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh Mas? Bodek, ra iso maca. Celat. Oh, celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan, ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku kon senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Mbak, guyu. Pani pira bayar aku? Pak Wani. Anak aku mbok rasudi. Lah apa? Amin kon guyu kok wani pira? Lah ya aku kan Ambok medhep wong edan kan cekakan ra bayar. ora Malah bahagia ya. Cari terkenal judes ya biarkan saya nggak usah senyum. Ya, ya wis kuwi ciri khas dhewe. Ciri khas ya. Yo, diaturke kadung tresna engko mbira lukane gara-gara. Oh nggih. Liwunge engko bareng-bareng. Oh nggih. Lah Mas Soli kan nggak ada kan? Enggak iki yo ning. Wah. Napa Pak? Kadung tresnane gek diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cetha kok ae ora. Ngono nek dunake budhek kok ora gelem. Lah ya ora jelas lah omong kok. Ya jelas kok ya wong. Mau ni piye mau? Kadung tresnane gek diwiwiti aku Iki lho. krungu lho. Ya. Ora ora mulane. Hah? Kowe ra gelem ngrungokke. Kowe ngerti kok. Iki yo ngawur ning ate. Kalian sekongkol ya, kalian ya. Oke, nggak apa-apa. Ayo. Sekongkol. Setongkol. Rina wangi. Apa sah aku dikeplok Isa? Ya seneng. Bingungan iki wis bodek bingungan. Ngeploki duduk kowe doro duduk ning seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho. Oh, apalah artinya? Tepukan tanpa saweran. Ya. Halo kowe uteke duit wae malangane yo. Bodek. Nek ora butuh duit kowe butuh ora duit? Ya butuh ning Lah rasa iya. ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa, nek ora ngeki ya bangetan tenan kok. Tanpa tanpa nendra kayung yun marang slirane. lho ana sing request Tin. Napa Pak? Kengko kowe dijak fragmen ketoprak Roro Mendut karo Wiraguna. Oh, Sing dadi Wiraguna Pak Kunto Alsid. Pak Kunto Kalsit. Heeh. terus bareng Oki Suwarno mboten sios. Lah iki apa lumantar WA iki apa sing Oh, diaturke? cek. terus enten kata-katane mulih mboten? Ra ono. Ora ana. Berarti blok kuwi blok. Oh iya. Tansah mawanging netra Ning yo nek memungkinkan wektune. Nek ra memungkinkan diaturke gara-gara ra masalah. kula manut mawon Pak. Iya. Ana Jero arep blusukke ya. Seneng nek aku kleru. seneng soalnya sing kleru aku terus. Sekali-kali kowe sing kleru. Mau wis e. Institut materi. Jero ati kadung tresno Tan liya hamung sliramu
temah lara Lamat wos, monggo. Lamat wos katon tejane yen
wis, Bali nggone.